Ya tambahi. Ya, aku ki wong dalang ora tipis. Ya. Piro sik? 50. Oke. Aku ki lamur piye? Wong cetol 50 ngene kok piro sik? Wah, lah kowe iki saiki wis mundhak, maune budhek saiki lamur. Kan dintel-entel cilik ngono lho, mbok dijereng ngono. Ya, Jek. Coba dijembeng ngono. Kari loro, sing telu dimplep iki. Oh, kari telu nya. Engko hitunganmu karo iki. Wah, nek karo niku anu engko geseh. Geseh piye ora? Engko ngrebuk. Ditapani sik nek arep anu nya 30 lumayan bangane nyolong. Sing 20 balekke lho, Nduk. Walah, kok ya le memelas men. Sinden bendina nyinden kok 30 ditampani. Ya men bangane dalange 50 ya ditampani kok. Endi? Ndek kancane aduh kebur Pak, kebur. Endi ra ono sing diteketan ning kene. Lah pira? Atusan. Gila iki cenanangan iki. Aja dibalekke, Pak. Aja dibalekke apa wedi karo aku. Semelang wong wani nyolong dite dalang iki gedhe walate. Aku nek nang ngisor tok anggap kanca ra apa-apa nek nganggo sandangan Jawane jangan macem-macem. Lah pripun? Kaya kowe kurang ajar karo aku, aksotke ya mandi tenan. Ngesotke kaya dewa. Kaya dewa. Dewa iki ra gedhe tur dawa. Lah jenengan apa? Dewi. Dewi iki apa? Gah ora neruske ane kok takoni purna-purna lho. Aku ya mung ngomongke kok. Si Jeman. Ya, diaturake sing apik wis nyekel 30. 30 iki ya mung bawa tok. Lanjut tembange sing nembang sapa? Ya tambahi. Ya, aku ki wong dalang ora tipis. Ya. Piro sik? 50. Oke. Aku ki lamur piye? Wong cetol 50 ngene kok piro sik? Wah, lah kowe iki saiki wis mundhak, maune budhek saiki lamur. Kan dintel-entel cilik ngono lho, mbok dijereng ngono. Ya, Jek. Coba dijembeng ngono. Ya lambene sing apik. Nek ngene iki jenenge dijereng. Ngene iki juwet utawa jarik iki nek digelar ngene iki dijereng. Nek dijembeng? Ngono. Niki bintang tamu, Pak. Bintang tamu dengkulmu ora. Iya, seksi konsumsi nek ora ana seksi konsumsi megap-megap kowe. Sewengi tanpa dinaya apa-apa. Iya. Ya sesi Deman. Wiwitane. Ya, ini nang nggon aku ming selawe kok ngene iki. Koken berarti. Kok kayan. Ya dibalekke. Ya kene. Kok ngenaku? Lah wis tak tambah 30, Pak. Oh iya. Kok anggepe ora. Niku mang sampluk. Nggih. Heeh, nek aku dadi tukang anu bapake kae liwat karo tak tutukke bakine dok ngono. Lah apa? Sinden kok cerewet wae. Ya. Ajeng liwat meleh mboten, Pak? Liwat mangke. Oh nggih. Anderek sang peke pria bagus kang olah budaya. Tak tambahi nek iso. pripun? Kang olah budaya. Angel nek kuwi. Ora iso. Wong ngono kok njaluk 50. Wong 50 ora metu kok 50. Ora dikapak-kapakke kon metu. Terus njaluk dikapakke. Hei. Njaluk dikapakke. Kowe iki nyeluk dalang kok, anggepe apa wae. Pak, apa piye ngono? Ngono. Anggepe aku kancamu dolan apa piye? Dolanane rung tau kok kanca dolan. Kan di mau ya. Sawan menyang. Nganti wis kondang to nek kowe iki sinden budhek. Anjenengan iku
sing marai ya. Ayo nganti penontonnya ana sing muni ae ngono kuwi. Mergo wis nganti bendina ngetutke bapak ana mau nganti diduduhke aku tin. Download wayangane awake dhewe nganti 400 pira ana downloadan ning HP iki bendina nonton aku ya sampeyan menapa mboten jeleh aku ya mboten ngono. Ya ngerti kowe ae mesti takon aku Pak sing sindan ae ha nika napa nika. Ha nika lagi dandan nika napa bengesan nika niku budhek nika ayune budhek Kang. Ya ora yang ngomong dalange. Ya teruske. Nggih. Sesi deman. Nggih. Sing apik iki. Ada. Nek yang satu yang kedua saya bisa. Yang ketiga ya saya juga boleh omong ya cetak. Enggak. Cuma kamu nampaknya kupingnya agak kotor. Iya. Sesi deman. Nggih, sesi deman. Diteruske. Nggih. Engko diterus dilanggamke terus lebokke dangdut. Siap. Sing apik iki. Hah? Hei meneh. Kanjenengan cetok aku. Cetok wae kok. Mau meni piye? Saiki coba sapa salah siji. Nyekel mic iki. Kowe mau nembang apa ik? Saping gunung, Pak. Saping gunung. Terus wis apik le nembang ya? Sae. Oh ya wis. Krungu ta? P ora sae wong apik kok e. Piye? Jenengan wis apik ngono ta? Heeh. Kok Ika le jawab sae. Ayo Ika iki basa karo aku kok ngajeni karo dalang ora kowe ngundal. Nek aku kan menekankan. Menekankan rasa ditekan. Ora ditekan ya piye? Yo. Wis ngene. Pak. Pak. Apa? Nek omongnya jelas to. Iki mau aku ya jelas aku ngene. Aku muni diteruske ngono omong karo awakku dhewe kok kowe wong kok nyaute kok aku kanu sinyalmu iki terlalu tajem. Sowan menyang ayo kutha ayo sakmono. Sowan menyang kutha gedhe. Rada serak-serak ya kelemon kok no. Adem lho Pak, adem. Ra wae yo. Jenengan adem mboten? Ra. Aku kathok. Maksudnya piye? Maksudnya piye? Hah? Kok adem ora kok nganggo kathok? Jenengan biasanya nek adem cok nggo kathok dawa. Ora iki lho ora nganggo. Berarti nggo kathok cilik. Nggo kathok cilik. Asa karepku. Gedhe nggonamu to, Del. Ya ora meh padha. Lemune kaya ngono kok. Ora nek dicopot dienggo cah cilik iso kaya jaket. Kok iso? Wis ati yo. Mbah ranti, Pak. Bendara. Bendara. Nah, kowe ninting terus to aja, Parjo. Ah iya, kowe kok nek takon muni sepiro aja, mesti dek semene. Cah duding. Bendara. Bendara. Terus kayung nyun. Selendang kuning. Selendang kuning. Kang saking wukir. Swara kurang permana. Swara kurang permana. Ning Ning motor. Ning kok. Kok monitor? Aku ki arep omong dhewe kok iki. Ning wasis ngrum. Angung
ngrumarang ngrumarang bendara dia Sulistya pijer ngincangake alis terus mundur tresno tresno sesideman Bace paten ana monggo luwih becik paten ana timbang pisan neno liwat kincanging alis Kirama iya men suasanane sigra wademe kaya ngene kok ya urip ana buta
Suwun. Ci. Wis bali nggone kono. Nggih. Ai. Ya Mbak Tatin iki mau. Iki mau nglakon naturi sesideman. Ya. Isih neng pirang-pirang ya, Mak. Podang kuning saka panitia. Ya, karo PKK Maju. PKK Maju sing piye, Nok? Bojo maju ngene PKK Maju sing kiper sapa? Atonyo modar kowe. Ya. Kembang rawe modernisasi desa sing kur-kur engko keri dhewe ya saiki sing anu sik sapa jeneng iki sing tunggal-tunggal sik ya ayo Mbak Elisa gentenan Mbak Elisa Orkarus Alaso ya iki Mbak Elisa sinden sing nek kon basa Jawa ting pletot ora karo-karo ya wis ben ra apa-apa latihan sik Sugeng dalu sedaya mawon warga Blegonang masih ketemu lagi banter kleru Blegono Blegonang Blegonang ayo cah milenial iki ya ngene iki Blegonang Seno is in the house Seno is in the house. Gupa. Sapa? Wah, anu ngaturake karo katur kagem para lenggah. Katur berlenggah? Heeh. Apa? Mangayu Bagio. Betul sekali. Derek Mangayu Bagio. Niki mereti dusun dulu ya, Pak? Dudu, mereti apa? Merti Telogo. Mereti Telogo. Nah. Telogo, ora telogo. Ya telogo. Telogo. Telogone ngendi? Ayo ora ngerti aku rasa takon telogone ngendi. Itu sama kayak merti dusun podo. Podo. Oh ya. Merti dusun Rasulan nek cara Blegonang kene merti telogo. Merti telogo. Podo-podo semuanya berarti prihatin bareng, melek bareng. Melek. Nonton pertunjukan wayang bersama-sama, ketemu tetangga-tetanggane. Muga-muga sing dadi apa jenenge? Doa. Basa Jawane pandong apa? Harapan apa basa Jawane? Pengajeng-ngajeng. Luweh aku ya bingung. Kita Pak. Pengajeng-ajeng piye? Pengajeng-ajeng. Pangarep-arep warga Blegonang saged kasembadan sedaya. Sing tandurane iso subur. Amin. Toyone kathah. Terusane dodole iso laris. Kulake murah. Adole larang. Iki mulai teteh bocah iki. Ning nek sing kulak tukune nggone wong adol larang ya angel ya, Pak. Heeh. Lah piye dadine? Dadine ya engko le adol saya larang meneh, aku bakale ya ora payu. Iya. Iki karena ini diarani Blesi Tlaga karena nuwun sewu nang kene iki air itu membeli. Air beli. Nah, Tlaga kuwi dienggo tadah udan, nek tadah udan dienggo panguripaning para warga kene. Oh iya, semoga nanti pokoknya yang penting airnya banyak, toyone kathah. Heeh. Nek ora ana udan lek atas kok ngendi? Berarti kudu udan. Ah, iki engko wis ben udan piye dhewe joget-joget piye, Pak? Ben udan. Emoh. Carane wong kentir. Ya, ngundang udan. Heeh, ndang udan.
Nggih. Pak Camat isih lenggah. Pak Camat sing ponde. Saya. Pak Camat sing nganggo kayak busana merah itu. Oh, merah lho Pak Camat. Pakai jaket. Ya, nanti saya disangguin ya pulangnya. Jauh. Oh, yo disangguin wis disangoni karo panitia ora nyuwun sangu. Ora pareng po. Ora pareng, ora entuk. Kita itu berbudaya jangan dermis. Jangan dermis. Jangan dermis sih sayur apa? Ojo dermis ki njaluk-njaluk ngono kuwi aja dilarang. Ojo. Kecuali nak mereka memberi ndak apa-apa. Kalau Nek- beli nggak boleh ditolak. kecuali nek do menehi ora apa-apa. Tapi Ini nek minta nggak boleh. Nggak boleh. Jangan biasakan tangan di bawah ya. Nah. Tangan harus di atas. betul sekali jos. Yo, Pak jaluk Pak. Kondur jaluk aku. Yang jaluk neng tanganku neng dhuwur. Nah, ya kuwi jenenge ora njaluk kuwi memberi. Jangan kulino meminta tapi kulinakno memberi. Ya bener, Ya, kene genah dalange. Piye muni piye lambemu mau? Kene genah. Orang genah ya ora ditanggap rene kok. Oh ya bener. Heeh. Elok, Seno is in the house. Apa? Seno is in the house. Seno is in the house. Seekor seno. Salah, seekor kera. Salah. Maksudnya kuwi artine apa ya? Kuwi nek basa Inggris kok. Ora Seno aku mau is- mengben keren wae kok. Is in the seno ning Kaya jero ngerap. omah. Iya. Seno ning jero omah. Iya, Dek, ya biyen pertamane sadurunge nyinden Dek nge-rap kok. Oh. Ngerap ya padake. Lagune Keras Sakti po leng gawe aku kuwi. Piye lagune Kerasakti? Seekor seno terkurung terpenjara dalam gua di gunung tinggi suci tempat hukuman para dewa. Sesek kok iki kok seekor seno. Ya sing bener. Bertindak sesuka hati, loncat ke sana ke sini. Ngono kuwi lho. Hiraukan semua Apa, masalah di muka bumi ini dengan sehelai buru dan rambut dari tubuhnya yang rupa menerjang segala apa yang ada walau halangan. Rintangan semakin saja membentang, tak jadi masalah dan takkan jadi beban pikiran. Pak, puskesmas Berkelana setiap hari demi mendapat duit banyak. Seorang Si. dalang seno mendalang setiap hari. Sik, Pak Camat puskesmas cedak mboten iki? Kau puskesmas kenapa? Katoke kowe kaya pekok gitu iki. Kok bekok tuh? Lah wong kowe iki tak kon nyinden malah coba jajal lah bahasanya. Yo apik yo Mbring bongkot Seno tangan dikit. Sakti ngono lho. Tak pernah berhenti mendalang setiap hari Seno Sakti. Ngono lho. Kowe kandhani kok. Kowe kok malah ngacungi jempol kuwi iki lagu Kerasakti. Asuseno is in the house. Asuseno is in the house. Wis ben engke wae sak omong-omongane pokoke. Iya. Yeay. Nembang apa? Soan samnika menembangkan menapa? Ya ya podang kuning ngono, kembang Pedang rawi kuning ngono. napa? Banyuwangen. Banyuwangen. Nah. Banyuwangen mawon. Kan pengendangnya Ben diganti kalih sik. Mas Susu Denko. Sapa? Mas Denko. Ah iya, jenenge Mas Denko. Denko, aku dan kau. Susu Denko. Ya, men lukir dhisik. Ya, Susu Denko. Denko tok ora Susu Denko. Lukir sik. Tembange apa? Gerajagane Kembang. ya. Oh, duduk lan ndong-andong. Kula nandung-andung iki terlalu cendhek. Ya ora apa-apa sing cendek-cendek wae. seneng aku. Ora sing dawa moh aku ora cendhek. Lah ngopo e? Dawa sing dawa. Sing dawa. Ha ngopo sing dawa mergane? Oh, iya pokoke men wektune iki iso dawa. Padune to. Padune ngapa? Ya ben entek wektune to. Ya. Gerajak. Lagune Didi Kempot wae. Apa? Lagi viral iki. Apa? The Godfather of Broken Heart ngono kuwi. Apa? Gadol emas sing ana untumu saiki wis malih dadi biru. Nganti wanda ora wani mburguyu lho kowe ngono. Ayo caedian. Iki viral iki. Viral dengkulmu mlocot kuwi. Tenan, saiki akeh Pak cah nom-nom saiki
saiki dosene karo Didi Kempot. Lah iya sanom-nom saiki seneng wayang kulit. Lagune ora ngono kuwi ku nek krungu Mas Didi Kempot kuwi disalahke lho. Sing bener kalung emas sing ana gulumu. Oh iya nih. Saiki wis malih dadi biru. Waduh, kau so ngerti-ngerti. Iso nyanyi. Wah, aku mbiyen nyadurne dadi dalang. Bengkel kok. Bengkel. Ora jumbo. Ya mangga. Nggih, niki wong ngangge mbok wae. Dianggo bawani men padha prisa nek kowe pinter. Iya. Pinter apa? Pinter njaluk duit. Ya apik ya mak. Ayo nek omong larani ati. Kenapa Pak cangkemku salah? Ora cangkemmu bener. Nek salah tenan tak dedeg wingi-wingi. Nyeram biai. Gendere iki tabuhan jo. Ilangane enggak kok. Iya. Swan tara banyu wangi kulon gunung. Hati-hati lho, sak suaramu kok ordo numpang-numpang saiki. Iya, Pak. Kulon gunung wetan segara. Ya, kowe senengane rak marai Pak Camat kondur to? Oh iya berarti aku sing salah. Lah kok wong nyindan rong nyuwarae njaluk dhuwit. Kan Pak Camat terus yo Bu yo ndak yo lunga yo ndak selak jaluk ide sindane yo. Waduh, di ngepuro nggih. Waduh, Pak Camat ra nggawa dhuwit berarti ne. Lor lan kidul alas angker Kang Kalewian Belambiangan monggo ya. Aja takon susah senang disangga. Pak Sendok wis ngadeg medun meneh ra sida. Sapa? Pak Sendok. Pak Sendok ki ya wong joget bendina kok ya ora apal-apal. Iya. Tanah India tang gedhekke tang. Iya. Tong kuwi digedhekke. Gumelyaring
meliaring Taman Sari Nuswan Toro. Ya jogeti sing pas lho ning joget ora maton. Iya nek ngerti rong reti aku pas Denko rong reti rong tau sinau bareng. Mau bengi kan wis dikendangi Mas Denko. Ya wis tapi yo mosok ngapalke sewengin dasku buyar yo Pak. Ampun nek ndase buyar mau tinggal ngomah. Nek tinggal ngomah piye le nyinden mosok awak ketok. Mau arep nyuwara dadak bali sik. Iya, njupuk ndas. Monggo. Ya. Lung
sembah nuwun. Ya di ngapura isone joget kaya ngono. Ayo. Agene kowe lek joget cuma kaya Kerasakti. Ya ora apa-apa. Ning jundal-jundil ngepaske kendang. Gelangku tak nya sarone ya do ngopo ki menak nak. Gelangku tak kleru. Ya ora apa-apa. Karang ya urung pengendange ya saka Banyuwangi dadine ya balungane kudu saka kono. Mula ya do ditingkatke mrono wae apa piye no? Ya. Ya aja kan ya. Iya matur suwun. Ya. Ya iki genti panjenengane Mbak apa sapa jenenge iki Mbak Rido. Ya saka Majenang. Ki Mbak Rido ki ya jumeneng mangarep. Ya ki basane basa ngapak dadine ya kudu ngati-ati ya. Priwen Pak? Ya ra kepriwen. Rika tuli takon mengarep ki takon nembang kaya kowe. Takon sapa? Tak apa ya? Priwe sih ngomong apa? Nek takon iki takon nembangi basane kono apa? Diperintah. Diperintah tuli nembang sing apik. Oh iya. Cara Banyumasan bae. Ya. Apa rika arep cara Sunda? Sunda bae ya. Hah? Sunda bae. Sunda bae. Ya. Ya. Sunda bae sing apik. Ya. Ya. Apa? Bajing loncat? Iya. Bajing loncat apa? Bajing loncat. Bajidor kahot. Bajing kahut. Kuli bajinge wis kesel ora mlumpat-mlumpat. Ya sing apik-apik sing bajidor kahot sing supaya kancane bisa latihan. Iya, bajidor ora apa-apa. Ya ora apa-apa dibawani. Tapi nek nyong urung bisa joget. Ora apa-apa, ora Ya. apa-apa, paton gulung-gulung ora Iya. apa-apa. Gulung-gulung kayak ombak. Iya. Kuli ayo dibawani maring apa bajing lucak enggak apa-apa, ora apa-apa mangko terus mlebune bajidor kahot kaya kowe. Oh iya kayak gue. Iya. Ya jajal ya. Aja jajal ki wis pentas kok jajal. Rika ora tau jajal apa kepriwen? Nyonge jajal mesti tuku, ora kaya Rika, jajal-jajal ora tau dituku. Wis nyongat nembang Pak. Ya, wis nembango sing apik. Ih, apa kenapa? Apa? Apa pada beding? Bisa ora apa-apa kok. Ribet timen Rika. Temen udah timen. Temen ya timun ya terserah pokoknya. Pak sing seru ya lah. Apanya? Nah, Ah, sing seru. Iki sing kendang sing ngender wis lemes. pengen kaku Pak. Ajari kawarai kaya kowe tuh. Jerene lemes. Bocahe nekate ora jamak-jamak, terus nek gelem dikakokna, Rika malah bingung. Gunung. Tulis suarane apik timen isa keder-keder kaya kowe ya. Udu timen. Temen. Temen. Iya, apik temen. Malah mendesah-desah. Ora, nyonge ngrungokne suara Rika ki kaya melu nangis kaya kowe. Oh, mung lagi mendesah. Suarane kaya wong nangis, kaya kelaran-kelaran piye tuli nangis. Iya, kena lara kok, Pak. Iya. Nggo nembang lara gulune. Terus nak aja cerewet. Gunung Sumedangkan tunjang. Wah, jan. Yang ora arep ngomong bong darani cerewet. Ya aja kaya kowe, tulis seniman aja kaya kowe, aja nesonan. Aja jengkel. Aja jengkel. Iya. Ini gampang tua. Talaga sakawaya
rembeci di tengah leuweung dia kumaha junjunan ulah pundung mun kasungkur ulah sungkan tedi tean tarim dawaya ngancik di negara dina Sunda ya nganggo diringi cara ngene iki ya Mak. Iki nek carane Yojo jenenge jineman. Oh iya. Cineman. Iya, cara Jogja. Oh, cara Jogja. Itu jenenge jineman. Iya. Nyong ora diapusi, mbok ora dilemboni. Apa? Ki ora dilemboni, asli temenan jenenge jineman. Iya, jenenge jineman. Dilemboni ki apa sih? Dilemboni diapusi tegese, Pak. Oh, diapusi. Iya. Kulo iki muni dilemboni nyong tratapan. Nang apa sih krungune dileboni mesti? Maksud nyong dalange lah. Lah ya kayak kowe. Yang bisa maca pikirane Rika. Rika bisa maca pikiran nyong. Ya bisa. Rina bisa saiki nyonge mikir apa? Mikir nanyong, Mbok. Rika tuh lagi gedean rumangsa ya. Ya men sing penting pede. Iya, aja kayak kowe tuli blas nyong ora mikir Rika. Ya ora apa-apa. Nyong mikir piye kancane akeh timen, sindane akeh timen terus ngesuk kuwi nyong keturunan pira. Wis ora apa-apa, mangga. Ya ngesuk nganu wayangane nganggo MP3. MP3 apa ki? Kae lho radio apa sing diputer geneng sing diceklek moni kayak gue. Tuli ora usah MP3 Rika bae tak ceklek mesti muni. Nyong nggak diceklek ora moni kok meneng bae. Ya wis apik kuwi apik. Yo dados bajidor kahot. Mangga. dikalang dipaeni lejang dangdanane cis disandingan kuno gelis rengkak numerna nu netep kabeng batmana gandeng roka tambah mata kembrung di panggung geus jadi kagadrung sogara
kabeh bat mangan gending rogah tambah mata kemprung di panggung gesya di gagatrung sogara retek sapetik ngereng genek cepak kendang ngajak lengklak aduh manis yang sedang kabeh badur liat ngajan lucu si pesat duh bajidor pada kalut mawar kapok lantan penyambat kisobat mawar ngajak bajidor kaweleh banget mawar erek jajak mual kapok lantan penyambat kisobat mual ngajak bajidor kaweleh banget mual erek jajak matur nuwun Matur nuwun. Ya, Kok sing ngakon pindah anu slendro sapa? iya, Tetep pelok. ya. Bukani kendang. Bukane kendang. Modernisasi desa ben desa kene modern no. Ya, sing kur-kur diaturake. Monggo Mas Mantri monggo dipun bukani kendang yuk. Modernisasi desa, modernisasi desa, modernisasi
desa pamundutan saka panitia modernisasi desa ya wis gek dipindah slendro ya wektune wis ngepasi ya ayo no awak dhewe bali leladi ngesaning Sun Prabu Duryudana mengko ana pamundutan sing durung iso diaturake neng gara-gara ya yo matak derekke yo ngger saweko risang batih anata prajurit baris nyawijiku kalang ing tekad pindha alun samudra katyubing marutawa klawan kuntur ketuk wosaweka kabyasa saya esuk angin saya gedhe bisa gawe wah anyepe ora jamak-jamak ning wadene kudu dilakoni nganti paripurna matur sembah nuwun tanpa pepindhan penyaripun ingkang winantu ing pakurmatan para pepunden pinisepuh mitra kawruh kula mudha werda sami lenggah wonten ing dusun Blekunang setunggal kali 3 ngaturaken panuwun tanpa pepindhan dene sampun pitados kalian Petrus sarombongan sepados sowan tebih-tebih saking sudung kula sowan wonten ing mriki ingkang wigati inggih menika minangkani menika dados dawuhipun para bapak-bapak panitia sepados asung inggih menika hiburan wonten ing adicara bersih tlaga wonten ing Blekunang setunggal kali 3 Kelurahan Tepus Kecamatan Tepus Gunung Kidul mboten wonten atur ingkang pantes kula aturaken kejawi namung mugi-mugi tansah manggiya katentreman manggiya kayuwanan manggiya karukunan lan kesarasan sumandhing dhateng punden kula ing sami lenggah wonten ing Blekunang setunggal kali 3 ugi tansah namya barokah ngersanipun Gusti ing Maha Nasa pinaringana menapa ing dipun jangka saged kasembatan ing dipun gayuh saged kaleksanan matur sembah nuwun tanpa pepindhan wah la iki sawijining pakurmatan mestine pun Bapak Lurah Bapak Supardi ingin pasung nawala paring nawala nyuwun gending uler kambang paranggana Mbak Ika ya karang Mbak Ika iki daleme sing paling adoh dhewe saka
mlekon nang kene mula Pak Supardi mbok menawa wis tau wanuh wong ya panjenengan iki awan campur sari bengi wayangan. Awan jadilan bengi wayangan. Ngaturaken panuwun Tantri Pindan. Wah, ya adem ya ora umum nek iki sejanjane nek perkara ora ana angin wae isih kuat. Ning angine iki sing luar biasa. Wong dasaripun Petruk menika asring sok pun timbali wonten Wonosobo menika ademe ya ngungkuli niki ning ora nganggo angin. Sembribit. Nah iki nek ora ngati-ati kudu dibuntel sinden-sinden kuwi kudu dibrukuti, dirapeti ngombangane klebon angin. Malah sesuk masuk angin ora iso nyambut gawe sak teruse jadwal isih diri-diri ora karo-karuan kok. Pokoke sing anget awake, sing anget awake. Sinden loro deke siji, sinden loro deke siji. Supaya anget awake. Nek kira-kira ganjil ya gorene. Matur suwun. Jan. Para lenggah iki tasih kathah nadyan kala sonten wau persasat lapangan menika full namung sak mangke sampun suda wong nyatane ya ora dina prei dadi ya. Ning iwadene keparinging para bapak panitia nek piyai Gunung Kidul menika gadah kapitadosan upama rasulane utawa bersih tlogone malam Selasa Kliwon ya kudu tibake malam Selasa Kliwon. Senen Legi ya kudu tibake Senen Legi. Kemis Pahing ya kudu tibake Kemis Pahing. Mula janipun kathah ingkang ndhawuhi dhateng Petruk menika kathah ning gandeng anggenipun rapat menika kalih saliwulan sakderengipun. Mila pendak-pendak sowan wonten ing sudungipun Petruk menika tanggalipun sampun wonten ing ngisi dadine ya wis gelo penggalihe terus nganggo Petruk liyane sesuk taun ngarep. Kula suwun rasulan menika janjanipun bersih dusun menika setahun sadurunge wis rapat. Dadi rampung wayangan iki engko bengi nglumpukke warga rapat terus ngundang nggo taun ngarep. Men entuk tanggal. Nek mboten konten mungkin mboten pikantuk tanggal. Nah, kados dalu menika mbok menawa cocok, mbok menawa remen. Nggih langsung mawon benjing-benjing kula langsung dipun DP kemawon. Boten. Namung guyon kok menika. Petruk ki nek ora guyon menika tumrapipun Petruk kagem ngraketaken pas derekan. Saya raket, saya akrab menika mangke badhe sekeca. Nek wong urip kok anti guyon wis sepaneng apa-apa nggo sepaneng, nggo apa-apa nggo dienggo serius menika mangke malah cepet tuwa. Kulite ceket ngelinting. Menika estu. Ning nek dienggo seneng, dienggo guyon, dienggo bungah. Wah, edan. Gendirane nganti kumlebet. Walah ya wis pokoke dirapeti lho, Bu, dirapeti. Hati-hati ora. Nek nganti kesusupan angin. Aku wis ket mau meta-metu wae kok anggere kira-kira aku omong klebon angin tak tokke dies. Klebon angin tak tokke dies, sing bidu-bidu sing mburiku. Sing nyerot bidu-bidu tenan. Nembang sing kepenak. Ning nong nong. Wingi dolan endi, Bu? Ning gembira. Dina minggu tane. Ya. Gajahe Ana. ontane. Ana. Munyo-munyo. Ana. Sesaki barang mongko-mongko. Pengin tau bantuane. Ana. Pengin sejan saka era kuciwa. Cacile
Lah ya isih do kompak-kompak arep diterpangin. Sing adem kaya ngene ya tetep aku celuk. Wingi dolan endi, Bu? Neng Gambira. Love karo ngampet adem ini Bu. Ya mangga terus ke ya. Dina minggu tone Kacae ana Ontane ana suwun. Nadyan namung sak gembira luka. Parandene nek diunekke ya penake ora jamak-jamak. Lagu jaman biyen ki pancen temonjo dirasakake. Coba ki swara angin apa swara dus-dusan to iki? Buka dus-dusan kresek. Ya, monggo. Ibu-ibu Waranggana sedasa cacahipun. Wingi dolan endi, Mas? Rasa dirangsuli piyai kakung wedok kabeh pokoke muni terus. Wingi dolan endi nang Gambira Loka dina Minggu tone kacahe ana, untane ana, munyo-munyo ana. Ayo. 1 2 3 ya. wingi dolan endi Mas nang Gambira Loka Cepet. dina Minggu tone kacahe ana, untane ana. Munyo-munyo ana, sasak kewan, apa-apa ana, pengen praon ana, pendulane ana, pengen jajan cekak era kuciwa cacile, muda-mudi lan sing tilas bocah pisan, dina Minggu ayo ning Gembira Loka. Top, kakung siap-siap. Ya. Kabeh wiyagane. Wingi dolan endi, Bu? Nang Gembira Loka. Ya. Nek nganti kalah semangat karo wong wedok isin aku. Biasane sing luwih semangat iki sing aku. Ya, 1 2 3 ya. Wingi dolan endi Bu nang Gembira Loka dina Minggu tone kacahe ana ontane ana munyo-munyo ana sasat kewan apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekake ra kuciwa cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina Minggu ayo ning Gembira Loka. Nah, iki tegese isih do melek kabeh. Ora ana sing kriip-kriip apa piye. Wih, dolan ngono semangat. Coba saiki diduetke. Ngene iki ana pamundutan. Mula kudu tak duetake. Nek tanganku munggah kuwi berarti sepure liwat. Nek tanganku ngene iki berarti putri, nek tanganku ini berarti kakung. Ora usah nganggo tak abani nganggo cangkem, cukup kumlawe ning tanganing Petruk. Ki kinarya obo-obo. Begitu aku set langsung, "Wingi dolan endi, Mas?" Terus sing larang aku medhuntek langsung semaur, "Nang Gembira Loka." Ngono kuwi dan seterusnya. Kiranya tidak perlu saya jelaskan secara gamblang. Para-para penabuh para sinden sudah tahu semuanya. 1 2 3 ya. Wingi dolan endi Mas ning Gembira Loka dina Minggu tone Kacahe ana, ontane ana, munyo-munyo ana, sasat kewan. apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan Cekake ra kuciwa cilik, muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina Minggu ayo ning Gembira Loka. Iki lho kekompakane kanca-kanca iki. Tak cendhekke. Le mindah ora dawa-dawa. Ana mindah dawa ki ngrekoso ndadati.
Dadak digulundhungke rono. Sing cendhek wae dadi rendah kepenak ya. 1 2 3 ya. Wingi dolan endi Mas? Ning gembira loka. Terus Dina Minggu tone. Kacahe Ana. ontane. Ana. Munyo-munyo. Ana. Kasat kewan. Apa-apa ana. Pengen raon. Ana. Bandulane. Ana. Pengen Jajan cekake ra kuciwa. cacile. Muda-mudi. Lan sing tilas. Bocah pisan. Dina Minggu ayone. Gembira loka. Ka. Jas iki. Tak cendheke meneh. Ayo men udah siap-siap kaya mau isih kedawan tak cendheke tak cendheke. Kedawan ora kacruk kabeh. Berarti isih kedawan. Yo 1 2 3 ya. Wingi dolan endi? Ning gembira loka. Dina Minggu Tone. Gajahe. Ontane. Munyo ana. Kasat kewan. Apa-apa Ana. pengen raon. Ana. Bandulane. Ana. Pengen Jajan jakae. ra kuciwa. Cacile. Mengene lho. Cah cilik ngono. Baleni saka cah cilik. Cah saka wedok. Cah cilik ngono ya. 1 2 3. Cacile. Dawuh dilang sing tilas. Bocah pisan. Dina Minggu ayone. Gembira Loka. Nah, kene ya pinter apik. Luar biasa jan apik tenan ya. Ayo saiki nek satu pasang. Sinden 1, wiyaga 1. Sinden 1, wiyaga 1. Sinden 1, wiyaga 2, remuk. Ajur dadi sewalang-walang. Ya, coba orisan dhisik karo sing gender. Ya. Ayo Jo, nganggo mic gender kuwi seru kuwi. Yo, 1 2 3 ya. Wingi dolan nang ndi? Kesuwen kowe iki senengane dadak tok cengko-cengko. Wingi dolan endi Mas ngono malah penak. Wingi dolan endi Mas? Oh nggih cepet to. Nah, cepet kok ya kulino alon. Aku ora srontok ya ini kok kon alon-alon. Bawane kaya ngene kok. Yo jiro lu ya. Wingi dolan nang ndi Mas? Yo. Nang gembira loka. Hei. Kok wedok kabeh? Kowe iki dadi lanang Jo ora. Ora sembrono ora. Lah wong wedok rupane kaya kowe sing gelem sapa? Baleni yo, ora kecepetan yo. Wingi dolan nang ndi Mas? Nang gembira loka. Ya. Dina Minggu torne. Gajahe Ana. ontane. Ana. Munyo-munyo. Ana. Cacat kewan. Apa ana? Pengen jajan. Ana. Praon. Mandolane. Ana. Pengen jajan. Cekake sing ora bayar. Cah cilik. Muda-mudi. Lan sing tilas. Bocah pisan. No. Ding. Ayo mah gembira. Ayo iki. Iki salah satu contoh wiyaga rapaitan kaya ngene. Cekake ora mbayar ayo ketunggale. Ayo Tarsan. Oh, gandul. Ya coba saiki Ibu Neti. Ya. Karo sing ngendang ya. Iki kita golek kompake ora do au. Wong dangdute wis rung muni kok. Iki men do kompak kok ya. Sing jeneng nembang iki nek ora satu hati, satu jiwa, satu rasa ora bakal iso kelakon. Ya. Wingi dolan endi, Pak? Nang gembira loka, Bu. Nah. 1 2 3 ya. Wingi dolan endi, Pak? Nang gembira loka. Iki sing ngendang muni ora iki? Muni Pak. Oh, muni ya. Baleni. Wingi dolan endi, Pak? Nang gembira loka Bu.
dina minggu tone Gajahe ana aku. Ora padu lho. Ora padu lho. Engko ndak kejadian yang lalu sudah terulang lagi. Ora padu lho moh. Nek nganti terus sindene muni pengendange cangkeme matamu ya. Nek ora tak pisah ora. Wis ra sida mah aku ora sembrono engko malah dadi padu ora apik ora. Nek padu ku ora cepet. Coba nganu wae tatin karo solikin. Nah. Nek rebab men cetha. Nggih. Engko bar iki terus ngundang Kang Garing. Ya nek Kang Garing teko nek ora ya mesti teko. Yo monggo. Ora weruh. Oh, kemayu. Saiki saya suwe saya kemayu ya, Din. Bayane ming ra weruh. Oh, enggak kelihatan. Aleman tenan suwe-suwe dugang sisan. Lah nek ra weruh. Oh, biasane ra weruh ya bener kaya. Lah beda, nek kuwi beda. Meng batine muni paling kene iki paling. Yo, petuke tak ndenekke. Nek iki ngene. Iki beda, nek iki ngene lanang. Yo, 1 2 3. Wingi dolan ning ndi, Mas? Aku ora dolan. Kok dolan ke? Nang gembira. Sik. Nang gembira loko. Nang gembira loko. Nang Dul. Nang gembira Nang gembira loko. Nang gembira loko. Ah, ora medhun nek. Nang gembira loko kuwi gong. Terus bubar. Nang gembira loko. Nang gembira loko. Ah, ya Tin. Nandi? Lho, Nang gembira loko Tin. Aku jare ora dolan. Dolan saiki. Karo kowe, yo. Nang gembira. Gosek. Saka ngarep sik saka doradong loro kabeh doro. Petuk kabeh ora. Pokoke kaya cocok tak ijabke ya calone. Yo. Aku bayangke karo kuwi piye? Yo, saka ngarep. Ayo ora iso dibayang. Yo. Kowe iki rasa omong. Ante. Yo, wingi dolan Edin. Wingi dolan endi yo? Pira tintingane? Tintingane, Jo. Duh, aku nek duwe rombongan kaya bengi iki susah tenan. Yo, wingi dolan. Wingi dolan ning ndi, Mas? Ya. Nang gembira loko. Sip. Dina Minggu torne Gajahe ana ontane. ana Munyuk ana sasat kewan. apa-apa ana Pengin prawan. Praon. Lo tetep pengin prawan, Pak. Ah padha. Ning apike praon sik. Nek wis rampung praon golek. Pengin prawan. ana Bandusane. Bandulan. Bandosa nggo gotong kowe iki wong iki. Bandulane. ana Pengen. Pengen. Pengen Pak kula. Sik. Pengen. Kusike. Aku pengen yuk. Ayo Tin. Pengen. Iki lho, nadane iki dipadake gamelan. Pengen. Beng. Pengen. Do. Duh. Do
re mi fa sol la si do. Do re mi fa sol la si do. Pengen. Aduh. Pripun ya, Pak? Oh sike urung rampung kok. Pengen jajan. Pengen Jajan. jajan. Nah, jajan. Jajan. Dedet ora? Mboten. Ya rasa Yo, jajan. ayo Tin. Apa? Jajan. Pengen jajan. Pengen jajan. Ya Tin, cekake. Iya deh, itu saweran. Uang loro Tin. Wah. Arta tunggoke apa nggo wong loro? Kathok. Ayo, kathokmu Tin. Pengen jajan, cekake ya Tin. Cekake. Ngawur wae nadane. Heeh, nawe. Cekake ragu jiwa. Cah cilik. Muda-mudi. Kan ora guyu to. Seneni. Lah piye? Bocah pisan. Oh sike, muda-mudi sih. Muda-mudi ayo. Muda-mudi. Yang sing tilas. Ayo, kowe. Ayo. Iya, kok sik to sabar. Ayo ora iso ya Tin. Ora iso. Udu saiki. Ora sithik. Dina minggu Ayo nek gembira loka. ya. Wah, keren. Tin. Piye? Piye ku jute diam. Hah? Slawi-slawi. Selae-selae ya dijolke wong kowe iki sok ngunterti kok. Ngene kan saiki dijolke sik jolke Yupras. Jolke Yupras ki nek 5.000-an akeh banget. Ngede. Neno mangga. Yo ditibake yo. Gayeng banget ya, Tru. Menggocek karo kanca-kanca penabul aku urung teko. Bagong ya urung teko. Kancaku ming kanca penabuh karo Ibu Waranggana. Ya dimanfaatke apik iki mau. Sapa iki mau sing nembang Gembira Loka? Sing gambang asmane Mas Solikin. Wo, aja ngece kowe. Aku wis ngekeki WhatsApp-e Mas Solikin ning pirang-pirang wong anggere ana wong WA. Tak gareng nyuwun WA-ne Mas Solikin. Oh, sajaya ditanggap dhewe saja. Khusus Gembira Loka. Ha iya. Ya pancen yo aneh yo aneh. Karang kabisane iki dhewe-dhewe kok ya, Tru. Heeh. Iki acara apa, Tru? Iki Merti Tlaga. Merti Tlaga. Heeh, nek cara kene Merti Tlaga. Nek cara liyane ana sing merti dusun, ana sing merti desa, ana sing rasulan. Ning iki Merti Tlaga, Merti Tlaga. Kabeh apa wae jenenge nek tumrap aku padha wae, Truk. Iya. Pancen iki ya adat budaya sing wajib dilestarekake. Ha iya. Mula awake dhewe ditimbali mrene iki sewijining kanugrahan. Heeh. Iso ngladi wanuh gulang tepang karo piyai-piyai saka Mlekonang kene, Truk. 1 2 3 Tridusun. Ngaturke panuwun karo penyanyi Bapak Lurah. Tur iki penyanyi Bapak Lurah nyuwun ya kuwi gending uler kambang dicaosi reng. Dicaosi mengko ndak selak. Lali malah awak dhewe engko dicucuk karo Bapak Kepala Desa. Heeh. Yo sing nyekar neng tulisan Mbak Ika. Waduh. Ya Mbak Ika. Diaturake
Pelok Mbak Ika iki biasane pelok. Bar loro. Loro jiwa ora. Masuk angin. Iki wae urung patiya waras wis direwangi tekan kene. Wis ngrasake awake gembrebeg ora karu-karuan. Sinden ki anggere obah wae ngono kuwi jane ora ngrasake adem ora gembrebeg. Merga apa? Kepoyo. Oh. Mbok yakin kok delokan rampung gara-gara ora balapan dan jeluk ngono anggere selak susu-susu ya wis nang ngisore gedang ae ora masalah. Ya ora nek Piyayi Putri. Monggo. Koso sayo rukun karo kancane jalan pas kowe kota raya nyambut gawe dadi mbayangke ya, Tru. Mbayangke apa? Nek ndi omah ning Blekonang kene, ngrungokke uler kambang wancine surup apa bareng isak kae. Heeh. Karo cemal-cemol mangan tiwul jangane jangan lombok. Heeh. Mongko duduhe karo lomboke akeh lomboke. Wah, jan temonjo. Rawuhe krupuk urang. Wah. Karo baceman tempe. Waduh, ngeces aku terus. Mbayangke enak banget. Heeh, bar kuwi rampung terus karo bojoku disuguhi telo. Telo apa pendem. Wah, enak banget. Wah, digoreng kae. Wah, temonjo. Heeh. Mangan telo curi jangan tempe menah. Wah. Nganti mongah-mongah. Terus mangsur. Tak antil lho kowe, Gong. Omong jijiki ta kowe. Nek ora kuat wetenge, ora kaya Piyayi kene ki mbok diglondor, jangan sambel lombok pirang-pirang tetep tegas wae. Aku wis ngalami. Oh. Ngalami aku wisan saking enake bar mayang suguhane jangan lombok. Iya. Wah, tak tutuk-tutuke kanggo tiwul kae lek ngesok ya pirang-pirang kae kremus-kremus nganti megap-megap tak ampet wae saking enake. Nganggo kerupuk urang ora. Kerupuk cecul. Kerupuk urang enak banget wis tekan omah wis ngoling-ngoling aku. Kuwi tegese ora kok perkara jangane ning ususmu sing ora kuat mergo usus ki nek kene wis Piyayi kene wis bodhi tempa wit bocah wis cilik wis dahare jangan lombok. Mula wis kebal. Ning ya ora kapok aku tetepan. Oh.
Saking enake kok, Truk. Gunung Kidul ki teh karo jangan lombok. Teh ya enak. Pol, ora ana sing ngalahke. Saya nek gulane batu, cangkire cilik, nganggo teko cilik, poci kae dicurke dur, rasa diudak diseruput enake ra jamak-jamak. Iya ya, Kang. Tenan kene teh. Aku mau kok nyeruput kok pahit. Tutupe ra tok matke. Kene iki ciri khas nek tutupe kualik kuwi pahit. Oh. Ayah, kudu mat ngene nganggo sasmita ora sembrono. Nek tutupe biasa kuwi legi, nek tutupe kualik kuwi pahit. Lemu nyeruput mempeng bol tutupe kualik. Nyos. Tanpa ana rasane apa-apa terus mendelik matane. Ngono. Oh, ayo. Ayo, bajutke. Neno. Ki cakepane apa kok nyut. Mumet ya kowe. Nyanyuwuna. Oh nyanyuwuna kok krungu kok nyut. Kurang cetha napa? Kurange. Nyanyu ngono dadi cakepan ki sing cetha ora nyut. Suwun Jatra, iya senadyan penonton ning kene ya karena wadem terus sesuk ora dina prei iki wis suda ning aja kuwatir, Tru. Ya. Iki saka channelku, channel Dalang Sena sing nonton isih 6.700, saka PWKS Live sing nonton isih 4.800, dadi gunggung sungsume. Heeh. Bengi iki wayangan isih ditonton wong 10.000 luwih seluruh dunia. Wah, elok ya rek. Wah, mlekonang iki kondang kawenang-wenang. Wong New York kono iso ngerti. This is a Blekonang paradise. Paradise ya pun dais muatos. Des muatos senengane ora. Heeh ya rek. Ngai ya apik iki ya. Terus iki ya akeh sing padha nyuwun lumantar WA, Tru. Ya sinyale sok-sok ana, sok-sok ora ya kudu sabar. Sapa sing kepareng nyuwun lumantar WA pirang-pirang? Oh iki malah kae sing sok gawe parodi dagelan, Mas Juni. Oh, sing karo Mbak Caca sok gawe dagelan ning Instagram utawa ning nggon YouTube utawa ning Facebook ae, Tru. Sing piye awake dhewe iki kudu hubungan lebih serius. Terus si Caca muni njupuk gelas Jun, sok ana banyu. Terus sok ana lenga. Terus kowe ngopo? Awak dhewe ra iso bersatu kaya banyu karo lenga. Nah, terus Juni kwak. Ana ya, ana kuwi ki njaluk lagu. Oh ya. Derek ki mawon lagune napa sing nyekar Mbak Agnes. Oh ya. Soale Agnes wingi komen nang gone si Jun muni kula nggih ngefan sampean lho Mas ngono kuwi. Nah, mulane panjenengan terus ngerti. Heeh. Jare gawe karo kowe barang, Truk. Oh, gawe karo aku barang. Oh, ta. Semebar pisan. Iya. Kula wingi ndelok streaming sampean lho, Pak. Apa iya, Jun? Nggih.
jan alus tenan apane lakone po senes. Bagonge saiki lagi viral. Mboten niku. Apane Jun? Deboke halus-halus, Pak. Ya ana sing guyu, ya mbok. Iya, ya diaturake. Monggo arep nyekar apa? Mas Juni, Kiai saka Klaten itu lho. Iya. Kepareng arep nyuwun Mbak Agnes supaya nyekar diaturake. Klasik ya kena, sing modern ya kena. Anu sambung wanci talu, dalu. Sambung wanci dalu. Karyane Pak Sukron. Senadyan to tangkep bumi langit katresnanku tan kenggang sarekma. Wah, ki jenenge Dandang Gula Lek Tusio. Lek Suling, Lok Suling. Lek Suling apa Lok Suling? Ampun ngerti aku. Yo diaturake. Senadyan to tangkep bumi langit. Edian iki ana nawala meneh lumantar WA. Ora ming piyai mlekunang ning London kono Inggris kono do nonton bareng truk. Wih lah. Sopo wae reng? Ayo ki ditulis Michael Jackson. Beckham. Waduh. Do nonton wae. Wes pokoke duwe pangarep-arep awake dhewe diundang ning London. Ya. Michael Jackson wis mati reng. Ah iya. Aku ya ngerti. Prasetyanku tan kinggang Sukoharjo ya padha mresani. Oh, Sukadi Bendol. Lani mas kang gemesake Neno supaya yakti pengen tak tembung ning kakungmu tan lilo yakti kandha kepang grahita
ora ono tak pecah sirahe iki. Ora lagi ngematke swara kok tak tatu tekan tatu sampean dhewe ora. Iya ya. Wah, seneng get-geti ra. Karya usada Sing gedhe pangapuramu. Monggo. Sing gedhe pangapuramu Mas kepujen Nena Kang Mas Kang Rati saking mureh lestarine Mendah boyo yen sida urip lan dika lair putri Celestia terpisah dika kang wesana untuk karepmu kok. Ya ape. Ayo cak-cak ngene iki. Aku mulane ngati-ati, aku nek nyekel kendang, aku enggak mau tahu.
Butuhnya habis langgam tak gawe dangdut. Oh, iya ndelok kancane. Geragapan nih untuk kancaku cah pinter kabeh tadi. Tak dendang. Terus ke ra apa-apa. Mendah kaya yen sita urip lan nantika mesti bakya mulya jarang lair putri Celestia terus bisa yuara tika kang lesrana Tetap jalan meskipun lambat tetap jalan. Iya. Ayo wong digdaya wah tinatah mendat sira menter itu numpak bengkung siludo putung terus. Iya. Nenengke ya. Iki mau jenenge Sambung Wanci Dalu didhawuhke dangdut. Sambung Wanci Dalu. Ape ayo ganti Bagong nembang apa? Sing kepenak. Ki mana sing nyuwun PKK maju kan? Piye dijokke ora? Ya dijokke. Men dieling-eling kanca-kanca sik. Kok anggere ketemu mesti dadi wis to. Ya tembang kuno banget iki. PKK maju. Mataram Buana suara maju. Ora MBS. Dadi PKK maju. Ayo diunekke yo. Ya. Men dilatih sithik, men dieling-eling sithik. Nah. Buka catetane, ora ming gubuk asmara. Ora ming lali janjine. PKK maju ku ya penting. Kampung iki nek ora ana PKK-ne iso bubrah ora karo-karuan. Yo monggo, dados yo. Sindane sing apal ayo. Rasa
ketok saiki wong modern-modern ki ora gelem melu PKK. Heeh. Sing iso nembang mem Prastiwi cok. Berarti Prastiwi ki pancen pejuang PKK. Ya bener ayo ibu-ibu muda iku nek kon melu PKK, ngapain tuh PKK? Lebih baik kita ngemol. Oh ya, ayo wis ora ana PKK lah. Iya. Moko kudu digalakke. Heeh. PKK ki saka kepanjangan apa, Gong? Panitia. Apa? Panitia. PKK ki nganu Gong apa? Kumpulaning para ibu-ibu. Sing padha setya bekti karo desane lan dusune. Yo, ada Gong ayo. PKK ki apa terus? Ayo kuwi ibu-ibu do kumpul. Bahas perkara apa sing pan pinjam, majuaning desa. Petro iki takon asline ora ngerti asline rada. Oh, petok kowe PKK ki. Wong lali kowe dhewe ya lali PKK ki apa ora. STNK apa terus? Ah, ora iso. Kondur Malik ora. Oh, nek PKK kondur Malik STNK gak. Ya traya kae Ndoro Abimanyu kok sowan. Ah, ra terusan ndene. Tiat sowan Ndoro Abimanyu kok ndak tukani karo bapak. Ya. Ya Gong ya. Ya. Engko takon Ndoro Abimanyu PKK ki. Ndoro Abimanyu ora ngerti. Takon Ndoro Abimanyu ora. Pokoke siji PKK kudu ana pok giat. Ha iya. Ayo sowan yo. Janing yaning talaka kaduk ngandel ora. Oh